Spesial kanggo sing duwe Elvis sing araning perapatan panimbang ajak lalen kanggo mak iyo sing paling eman dewek. Salam sayangnya kanggo ABK Saporo kabeh denganan. Semoga usahane along. Iya, para nelayan subur mahmur loh Cinawi. Najan adus banyu kembang warna pitu puasane sampai seminggu percuma langkah sing bisa bantu ati ketut atau selir kaya watu. Ampun wong Banten spesial Kang Oman sing dua Elvis sering pisan demenan gawe lelara main cinta nyolok ning mata diomong jawabi cuma baturan bukti nyata nih ketemu gandengan tangan. Alah senggol selalu kanggo sing duwe Banten Panimbang Kang Oman Elvis sing ananing perapatan Panimbang boten kantun malih kanggo mak iyo sing paling eman dewek. Salam sayangnya kanggo ABK Saporo kabeh. Ampun sikat bongkan sapa ngawiti bongkan sapa nyakiti bongkan sapa sing ingkari janji ikatan tali kasih nang apa dinodai takkan ditinggal kari. Allah ampun wong Banten bagin ayu rupane bagin sugih dunyane bagin bagus segala galane lamun deleng sing mencang ati gampang kegembang ora sudi sun kakang ngawini seno sering pisan demenan gawing lelara main cinta nyolok ning mata diomong jawabi cuma baturan bukti nyata nih ketemu gandengan tangan di blonyon maning senggol selalu kanggo Kang Oman Elvis sing ananing perapatan Panimbang Banten ajak lalen kanggo mak iyo sing paling eman dewek. Salam sayangnya kanggo ABK Saporo kabeh sing lagi tugas ya sing lagi cari cuan cari pundi-pundi rupiah semoga berkah lan along.
sikat. Bongkan sapa ngawiti, bongkan sapa nyakiti, bongkan sapa sing ingkari janji. Ikatan tali kasih nang apa dinodai, buktine kakang ditinggal kari. Asik diblonyon maning. Bagin ayu rupane, bagin sugih dunyane, bagin bagus segala galane. Lamun deleng sing mentrang, ati gampang kegembang, ora sudi sun kakang ngawini seno. Najan adus banyu kembang warna pitu, puasane sampai seminggu, percuma langkah sing bisa bantu. Ati ketutup atau se lir kaya watu. Iya ningan sing duwe CLvis sing ananing perapatan Panimbang, ajak lalen kanggo Pak Iyo sing paling eman dewe. Salame kanggo ABK Sapporo kabeh, lagune demen-demen sepeda. Alah diblonyon dingin. Kanggo ABK kabeh berbahagia. Senok apa beli kelingan, lagi waktu masih bebarengan. Sekian senok kenging kari, akhirnya gawe lara ati. Cintane kakang 100% beli bakat, kakang demen wong sejen. Apa sanoke wis duwe ganti, sing akhire ning kula benci. Senok apa beli kelingan, apa beli kelingan tanok waktu zaman semana jeningan. Spesial disenggol balik kanggo Kang Oman yang punya CLvis sing ananing perapatan Panimbang, ajak lalen kanggo Mbak Iyo sing paling eman dewe. Salam sayangnya kanggo ABK Sapporo KB berbahagia. Diblonyon dingin. Najan dure gunung pasti anak puncake, ambane segara anak pinggire. Alah senajan dure gunung pasti jenengan anak puncake no. Ati rasa keyung-yun sering katoning
ning mata kula memberita sampeyan sing bahagia. Kula pasrah demen-demen sepira, kakang pasrah demen-demen sepira. Senok apa beli kelingan, ditarik maning nok, diblonyon, alah digoyang sayang. Ditarik kanggo yang punya Banten Panimbang, Kang Oman yang punya CL bis sing ananing perapatan Panimbang, Mbak Iyo sing paling iman dewek, kanggo ABK Sapporo KB sing pada bergas waras. Coba wong Panimbang Banten sehat-sehat selalu pada along KB. Najan duri gunung pasti ana puncake, ambane segara ana pinggire. Ati rasa keyuyun sering katoning mata, kula menderita sampeyan sing bahagia. Kula rela demen-demen sepira, kula pasrah demen-demen sepira. Senok apa beli kelingan, lagi waktu masih bebarengan. Sekian kakang ngingkari, akhirnya gawe lara ati. Cintane kakang 100% beli bakal kakang demen wong sejen. Apa senoke wis duwe ganti sing akhire ning kula benci. Senok apa beli kelingan. Cover atau membawakan sebuah karya ciptanya dari Opa Hongkong dengan judul Rambut Abang. Sikat habis. Bahkan deleng wong ayu hati deg-degan, senok rambute abang gawe tedanan. Beli kuat kakang nyawang, yen wong wadon bakal wis nyandang. Beli kuat ya sayang bakal wis nyandangku pantes disawangi. Apa maning senyume gawe kelingan, sun ora bosen nyawang ayu pisan, seksi penampilanne, pantes pisan kedelenge. Diblonyon besti.
Semoga lagunya membuming Opa Hongkong. Karya ciptanya Opa Hongkong, aransemennya Mas Samsul Kor. Yen wis bareng rasane kangen, kaya dipandeng beli bosen-bosen. Urut li lali selalu kelingan, ning seno sing dadi pujaan. Wonge ayu pinter mekaya, sekian kerja ning luar negeri. Sun wis ora sabar nonggoni, pengen pisan tepung dadi siji. Kakang setia nok nonggoni seno. Apa maning senyume gawe kelingan, sun ora bosen nyawang ayu pisan, seksi penampilannya, pantes pisan kedelenge. Di Blonyon Maning. Rambut abang kayak Rangda 2026 di Besti. Ya iya nih kan, penciptanya si Jisi. Yen wis bareng rasane kangen, kaya dipandeng beli bosen-bosen. Uruk lali selalu kelingan, ning seno sing dadi pujaan. Di Blonyon Maning Besti. Sikat. Wonge ayu pinter mekaya, sekian kerja ning luar negeri. Sun wis ora sabar nonggoni, pengen pisan tepung jadi siji. Kakang setia nonggoni seno. Apa maning senyume gawe kelingan, sun ora bosen nyawang ayu pisan, seksi penampilannya, pantes pisan kedelenge. Hari mimiin maji anak ning luar negeri, pokoknya wonge loman boral lagi benar ya beli ya. Ampun.
bakal disakiti, sumpah setia sekata, ora arep dilelarang. Buktine yen priwe wis tega ninggal lunga, nanti demenan bengen ati rasa kecewa. Sedina yen beli ketemu ngomongnya rasa seminggu, yen bengi turu beli lali ngomongnya selalu mikiri. Buktine yen priwe wis tega ninggal kakak, nanti karo wong seje batin rasa kesiksa. Asik, hey. Mimi Iin lan Bapak Iin sing lagu hari Mimi Iin mah jalan luar negeri ki dengan lagi guys pundi-pundi rupiah. Saling jiwa lan raga. Ampun lagu cah masih enak baik Bapak Iin. Sun rela urip digawe lara, mung sampeyan bahagia wong loro saling setia. Sekarang aduh pinggire sun rasa wong ora duwe. Sekarang aduh pinggire sun rasa wong ora duwe. Sedina yen ketemu ngomongnya rasa seminggu, yen turu beli bisa lali ngomongnya selalu mikiri. Buktine yen priwe wis tega ninggal kakang, kawin karo wong sejen batin rasa kesiksa. Tarik maning yuk, seje maning Mimi Iin lan Bapak Iin yo mang Jos segara aduh pinggire yuk. Janjine yen sulaya nyiksa ning jiwa lan raga. Sun rela urip digawe lara, sampeyan bahagia wong loro saling setia. Sekarang aduh pinggire sun rasa wong ora duwe.
bisa seminggu yen bengi turu dilali ngomongnya selalu mikiri buktine kiyen priwe wis tega ninggal kakak kawin karo wong seje batin rasa tersiksa. Ya, di bidang apa? Sobat, wong Subang mawon je, Ibu Cindy. Najan pada demene angel ngilangakene no kudu mawas diri kakang duwe rabi senoke duwe laki tarik besti. Mungkin cuma hayalan cintamu ning lamunan senajan saling cinta nanging ora kuasa terhalangi dosa. Tarik manik kanggo Ibu Cindy sing di Subang sing di lagu Cinta Terhalang Dosa. Tobat. Yoman lah pokoknya mah. Kenapa jadi bisa nih cinta terhalang dosa ya mbuh? Tak pening hati dewek. Cinta sing sejati kudu memiliki kudu saling ngerteni langkah sing tersakiti. Yen lagi kangen kula dolan karo keluarga modal silaturahmi nambani kangening ati tapi kurung senop aja nengerakeun boga bengkok padam betarpakeun mungkin cuma hayalan cintamu ning lamunan senajan saling cinta nanging ora kuasa terhalangi dosa. Sapisan maning Ibu Cindy yang punya Subang. Tobat jos lagunya versi syahdu. Yen cinta sing sejati kudu memilih
mateni langkah sing tersakiti. Yen lagi kangen kula dolan kalau keluarga, modal silaturahmi nambahi kangening ati. Tapi tulung senop aja ngerakeun bokat bentuk padam betarpakeun. Mungkin cuma hayalan cintamu ning lamunan, senajan saling cinta nanging ora kuasa terhalang ning dosa. Lagune tiba ning rasa, semoga sehat selalu kabehane diplonyon dengan Gusti. Spesial kanggo Nokyati ya, single lagu sareng wong Cibrengkok. Tiba ning rasa. Awal kita ketemu pas karo waktu, perasaan pelikuku unggal dina rindu. Rindu jenok yati, ampun. Iya, wong siwalan sareng sing duit Cibrengkok berbahagia selalu. Kakanggah liwani lamun blindik kiti, bisane kakang ngomong demen karena senoke seneng, karena senoke seneng. Asale pertamane senoke ngawiti, jadi timbul rasa seneng, rasa bahagia. Atine wis terpaut jenok yati. Aduh, dengan wong siwalan. Iya, sareng wong Cibrengkok berbahagia diplonyon dingin. Sun tiba ning rasa, ngayal cinta takkan diterima, tapi senok ngilang lir kaya kunang-kunang. Tas rasa cintane tumbuh sing hati ngilang jenok senoke kepriwen maningan. Perasaan sing kari dibakal ilang tetrawati, tulus kakang gemeni cuma ning senok siji. Kakanggah bliwani lamun blindik kiti, bisane kakang ngomong demen karena senoke seneng, karena senoke seneng. Ya wong bareng-bareng seneng mati enak yati. Awal-awalnya emang kono dingin ku, malu-malu kucing timbul seneng mungkin. Iya, spesial kanggo Cibrengkok sareng Nokyati sing duwe siwalan berbahagia selalu.
bakal ilang tekrawati tulus kakang gemeni cuma ning senok siji iki boy wong Cibrengkok kakang gah bliwani lamun bindi titik bisane kakang ngomong demen karena senoke seneng karena senoke seneng bawa blonyo terbaru di tahun 2026 dari saya Pak Haji. Manis gula aren menyusul manis kembang lambe wong ayu awet enom pisan memang simpengen pada direbutan aduh manis jadi pujaan saban wong lanang ayune memang duh awet pisan sing awet model on the rock cingkrang sampai sekian model kudungan selalu menyala Nanjung Sound System Pak Haji Soekarta ya. Tampil rapi ning setiap uploadan tutur sopan sedepin dipandang wong ayu memang wadon elegan je Pak Haji kembang mawar mekare sumringa cantik mempesona ayune langkah celah dunok wong ayuku arane sapa perawan apa rangga perawan apa rangga gede pujaan saban wong lanang ayune memang awet pisan sing awet model on the rock cingkrang sampai sekian model kudungan selalu menyala maning Pak Haji Soekarta di Blonyon pokoknya mah setiap uploadan tutur sopan sedepin dipandang wong ayu memang wadon elegan payah Pak Haji ampun wong ayu jakalesan dah
sare sumringah, cantik mempesona, ayu nilantar celah, duno pengayuku arane sapa. Perawan apa rangga, perawan apa rangga, jadi pujaan saban wong lanang, ayune memang du awit pisan, sing awit model on the rock cingkrang, sampai segini model kudungan. Selalu menyala, Menyala sound system Nanjung. Yaniku KM Mutiara Jaya, nok Zianas, nok Laila, sareng nok Rizia, Mama Pera, Kang Ali sing duwe wadagan. Dasare masih demen. Yo man. Wong Muara Angke berkah selalu ya. dasare masih demen, buktine masih kangen. Kadang-kadang hati kelayu, ditahan rasa pengen ketemu, kepaksa pisah duduk putus ning dalan, kepaksa pisah mungkin karena suratan. Asik. Ingat waktu pisahan, tetangisan barengan, beli sadar nangis ning pangkonane, kieun cuma tinggal bayangane. Tarik KM Mutiara Jaya, nok Janas, nok Laila, nok Rizia, Mama Pera, Kang Ali sing duwe wadagan. Aye. Spesial kasih ganggu yang punya Muara Angke. Sing teketuni, sing teklamuni, cinta sejati sayang ora dadi siji. Alah KM Mutiara Jaya, nok Janas, nok Laila. Memang jodoh pati kuasa ilahi, najan wis ngucap janji ora pasti dadi siji. Sing tabah okasi aja cilik api, cintakan sejati tetep abadi. Dasare masih demen, buktine masih kangen. Kadang-kadang hati kelayu, beli tahan rasa pengen ketemu. Disenggol maning yuk anggo sing duwe KM Mutiara Jaya, nok Janas, nok Laila, nok Rizia, Mama Vera, Kang Ali sing duwe wadagan. Alah,
lagune khusus syahdu melenu cari wong bahasa kita emang lenu ampun DJ berkah selalu ya kanggo keluarga besar. Memang jodoh pati kuasa ilahi, najan wis ucap janji ora pasti dadi siji. Sing tabah okasi aja cilik hati, cinta kang sejati tetep abadi. Dasare masih demen, buktine masih kangen. Kadang-kadang hati kelayu, beli tahan rasa pengen ketemu. Spesial buat SOD sahabat Ocoldut dimanapun anda berada. Mungkin wis suratan ngalami kita demenan, nasib likabran dadi lanang selingan. Akibat nang godaan terlena kenang rayuan. Percuma bertahan yen cinta nunggu giliran, butuh ning kita manteng kesepian. Yen karo lakine tukaran, kita sing tanggo hiburan. Senajan ada di lanang selingan nok wong ayu, tapi kakang nyoba naruh rasa harapan, rasa cinta maling salira. Oh kaya konon bokat bae dari Jonine. Lara hati, lara jantung, lan uga lara pikiran. Nasib dadi lanang selingan, pripasane kaya ngadeg ning pucuk kiri. Demeni wong duwe laki, sekian sum sadar diri, mending kita luru ganti. Percuma bertahan yen cinta nunggu giliran, butuh ning kita manten kesepian. Yen karo lakine tukaran,
kanggo hiburan. Aja takon nasib ngerti alam dunia Bang. Nasib itu sih tentukan yang kang kuasa. Ya boleh. Onon. Jos. Lara ati, lara jantung, lan uga lara pikiran. Nasib jadi lanang seliran. Bebasane kaya ngadeg ning sepucuke eri. Jemeni wong duwe laki sekian mung sadar diri, mending kita luruh ganti. Mungkin wisuratan ngalami kita gemenan, nasib likabran dadi lanang selingan. Akibat kenang godaan terlena kenang rayuan. Percuma bertahan yen cinta nunggu giliran. Butuh ning kita lagi kesepian. Yen karo lakine tukaran, kita sing kanggo hiburan. Di blonyon dingin berbahagia kanggo wong loro sing langgeng-langgeng jenengan. Obat wis kepalang demen aa ujuning ngopni. Duh kuwayang temen lamun putus ning dalan, sumedot rasane ngati wong demen beli mari-mari. Arep ngomong sun bliwani, watir ora diladeni. Kepalang demen aa uju ning noknia. obat kepalang demen jenengan aa uju ning grung beli noknia di blonyon dingin ki ningana. Alah para subscriber KB berbahagia selalu. Rasa keder ning pikiran, ora ketemu sampean. Yen beli ketemu sedina, bayangan katoning mata.
sobat. Rasa kederning pikiran ora ketemu sampean, yen beli ketemu sedina bayangan katoning mata senok aa uju demen sampean. Wis kepalang demen kakang ning sampean, duku wayang temen lamun putus ning dalan, sumedot rasane ngati wong demen beli mari-mari, arep ngomong sun beli wani watir ora diladeni. Wis kepalang demen aa uju ning nok nia. Diblonyon maning kanggo wong loro nok nia sareng aa uju ya, sing duwe lagu sing sehat-sehat selalu. Alah ningan ditarik diblonyon diprutuk pratak kabeh. Sika kederning pikiran ora ketemu sampean, yen beli ketemu sedina bayangan katoning mata. Rasa kederning pikiran ora ketemu sampean, yen beli ketemu sedina bayangan katoning mata senok aa uju demen sampean. Wis kepalang demen kakang ning sampean, duku wayang temen lamun putus ning dalan, sumedot rasane ngati wong demen beli mari-mari, arep ngomong sun beli wani watir ora diladeni. Wis kepalang demen aa uju ning nok nia. Lan spesial kanggo bapane Ica wong Gintung Ranjeng, uga kanggo Mas Doy ketua grup pasukan Linglung official, Aayudi wong Plumbon, lan kanggo kru Karya Sofa sing lagi pada kerja kabeh. Rasane beli kuat nyangga, nyandang cinta orang nyata, hubungan wis tetahunan, durung anak kejelasan. Durung anak kejelasan ya Kang, ampun. Jareng lamar ning wong tua, tapi ku buktine langka, yen beli niat lan beli tegas, hati kula jadi rampas. Plonyon maning kanggo sing di lagu Papedela wong Gintung Lor bos KS Lampung. Iya
Uga kanggo Bapak Ica wong Gintung Ranjeng lan Mas Doi ketua grup pasukan Linglung Official Ayudi wong Plumbon kanggo kru karya sofa sing lagi bekerja kabeh. No kakang ngerti kakang duwe anak tapi yen beli bisa bagi sing tegasan oke milih Sing tegas aja Nok, ampun. kakang wong lanang mung bisa nangis ketuwon pengen duweni pengen urip dadi siji srengenge mah metune wayahe esuk kakang demen ning senok kedungsuk-dungsuk jareng lamar ning wong tua tapi ku buktine langka yen beli niat lan beli tegas hati kula jadi rampas Tarik maning blonyon kanggo Papedela wong Gintung Lor Bos KS Lampung spesial kanggo Bapak Ica wong Gintung Ranjeng Mas Doi ketua grup pasukan Linglung Official Ayudi wong Plumbon spesial kanggo kru karya sofa sing lagi pada kerja kabeh. No kakang ngerti kakang duwe anak rabi yen beli bisa bagi sing tekasan oke milih Aye blonyon maning kakang wong lanang mung bisa nangis ketuwon pengen duweni pengen urip dadi siji srengenge mah metune wayahe esuk kakang demen ning senok kedungsuk-dungsuk jareng lamar ning wong tua tapi ku buktine langka yen beli niat lan beli tegas hati kula jadi rampas